Pengen mangan mewah tapi wegah ribet, coba wae gawe fusilli pasta carbonara iki bolo. Bahane lho gampang banget, cukup sosis, pasta fusilli, susu cair, karo keju cheddar bolo. Rasa kakean Favivu langsung wae tak ajari cara gawene. Sing pertama cepakno bawang putih karo bawang bombay kuwi diiris-iris karo sing bawang putih digeprek sik bolo. Pokoke dicop ya bolo. Nek kowe ora ngerti dicop kuwi dicacah. Dadi nyacahe kaya ngene iki lho bolo. Lah ngopo kok dicacah? Ya iki kok gen bumbune iso meratani bolo, ora enek sing iren-iren. Nek bumbune wis siap, saiki wayahe numpangke banyu dienggo nggodhog pastane bolo. Saiki cepakno saringane dhisik, aja nunggu lagi mateng terus golek saringan bolo. Ndak ribet. Lah dalah banyune wis emosi, wis mumpal-mumpal kaya lambene tangga bolo. Langsung cemplungke wae. Mak. Diudak-udak sithik ben pastane ora gembul dadi siji. Wong pasta wae ora gelem dadi siji, mosok kowe ijek dadi siji karo mantan. Waduh, iki kudu adegan sulapan sing nganggo meja lho bolo. Iki jenenge operasi darurat mergo langite wis mulai mbrebes mili bolo. Delok ento coba. Resikone masak ning jaba ya kaya ngene iki lho bolo. Udane ning jaba mbrebes ning ati. Saiki tak lanjutke masak. Disaring dhisik fusiline bolo. Keluwe lho kemebul ngasih iso dienggo facial gratisan ning dhuwur saringan. Selagi facialan aja lali ndonga dhisik bolo. Ben udane ora nusul tekan kene. Mak ceklek nyumet kompor meneh. Panci wis nangkring, wayahe tempur gawe saose bolo. Lebone batere bolo ben gurih kaya lambe-lambe sing seneng ngrasani. Surke kabeh rombongan bawange bolo. Diosreng terus nganti ambune wangi tekan omahe Pak RT bolo. Saiki wayahe ngleboke tepung dienggo pengental ya bolo. Sithik wae aja akeh-akeh engko ndak dadi bakwan. Lah iki buka susune terus diombe sithik ben ora dehidrasi mergo kakean atraksi. Seger bener bolo. Sedurunge dimasak susune dikocok-kocok dhisik ya bolo ben sari-sarine kuwi ora bededeng ning ngisor. Disurke sithik-sithik susune ya bolo. Aja langsung kabeh, engko ndak dikira guyang kucing. Pokoke karo diudak-udak terus, eman-eman pancine engko ndak gosong disengeni bojomu. Saiki mbumbone nganggo uyah mrica bolo. Uyahe aja akeh-akeh engko ndak dikira pengen rabi meneh. Nek bumbu wis mlebu kabeh, saiki wayahe ritual sing paling sakral. Didulet sithik, lit. Perfecto, wis kaya hotel bintang 5. Sosise cemplungna bolo, terus diudak-udak sing semangat. Pokoke sosise kuwi dipeksa kon luluran, ben glowing. Aja nganti teksture kuwi marakne mangkel, kaya raimu sing angel ditagih utang. Nek wis glowing saiki aja ragu nyemplungne fusiline bolo. Nek ragu mengko ndak kaya kowe pas arep nembak cewek tapi wedi ditolak. Adegan terakhir saiki tumplakno kabeh pastane iki bolo. Delon bolo. Creamy-ne iku lho, ora umum, kaya luluran ning nggon salon sing paling larang. Udan keju bolo, aja lali sing akeh, ben kolesterole tambah semangat. Iki wis dadi bolo, jenenge fusilli carbonara ala pinggir sawah. Wis ngono wae. Aku tak madang dhisik ya bolo. Nek kowe pengen ya gawe dhewe. Jangkrik, enak bolo.